dikongkon apik. Lah wong apik niku sapa? Iya. Wong iya. Wong apik niku wong sing takwa. Lah sing dicawisi swarga niku ya wong takwa. Mergo swarga niku uiddat lil muttaqin. Disiapno kanggo wong sing takwa. Sapa wong takwa niku? Nika ayate nika pun sering diwaca. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Sapa wae kuwi wong takwa niku? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra. Yang pertama, orang-orang yang suka berinfak, wong sing seneng sedekah, wong sing loman. Sing medit mulai ndewilu iki. Kerasa dhek. Mulane wong medit ya mbokno nek sujud sampai bathuke benjut, nek zikir sampai lambene jedir, poso sampai wetenge ngelempeng wiridan ra leren-leren muter tasbih umi nek wiridan, tapi kok medit gak bakal iso mlebu swarga. Oh sampean titeni sok ben nek sampean sidono swarga, nek sida lho ya. Sida ta ora apa to ngamu iki? Nek sampean sok ben sidono swarga, lagek tok pintu gerbang wis ana tulisane anti muharramatun alal bakhil. Swarga kuwe haram dinggoni wong medit. Eneng wong nang mau medit ngono kuwi. Muga-muga iki engko sing bar pengajian sing medit-medit dadi waras, dadi loman. Asale mau medit dit. Ya sugih tapi ra ono sing kecerno tanggane balas. Donyane dikekep dhewe, diceketem dhewe. Ora kecer blas, tangga ya ora tau ngrasakno. Saking medite, entute diadai botol. Slametane berkate ya cuwilik gepeng peng. Wadahe terancangan. Sego ya mek 20. Dikai adu mie kreteng sak jumput. Lawahe apa? Ndok puyuh disigar dadi 6. Alah rasa guyu kelakuanem yang ngono kuwi kok. Wong takwa sing disiapi swarga niku cirine loman, seneng sedekah. Lah sedekah niku fisarra wad-dharra. Waktu gampang gelem sedekah, di waktu angel ya gelem. Nggih, mungkin ngaten Bu. Sing banter. Di waktu longgar gelem sedekah, di waktu sempit ya gelem. Nggih. Akeh duwite gelem sedekah, duwike saithik ya gelem. Waktu sehat gelem sedekah, waktu lara ya gelem. Soale eneng lho, wong gelem sedekah ngenteni nek lara ngono kuwi eneng. Saya Pak. Kapan gering ngono ku bancaan. Ibu kula langsung sampai tangga-tanggane lo niteni. Kok suwe ya ora gering ngono. Kula dokumentasi. Nggih. Mereka sing dereng ngetos. Oh nggih. Kareng nggih, Pak. Assalamualaikum. Waktu ayem sedekah, waktu susah ya gelem. Bu, sampean nek pengen uripe selamat donyane, selamat akhirate, sedekah. As-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah iku iso nolak bala, nolak belahi. Wis to, ape cilaka ra sida anggere gelem sedekah. Ape apes ra sida anggere gelem sedekah. Wong nek ahli sedekah, wong nek loman mesti uripe selamat. Selamat donyane, selamat alam kubure, selamat akhirate. Selamat keluargane, selamat anak turune. Ora mek wong tok Bu. Pitik ilo pitik, kapan sik gelem sedekah, isik gelem loman, slamet uripe. Ana pitik babon sik ngendhok. Slamet. Pamit riyen. Apa dibelah lho ra sida. Kowe dicekel, dipekekeh ngono lho, dipetenteng. Apa digorok nang konangan. Le, aja kuwi. Colna ngono sik ngendhok. Kae le sing ora gelem ngendhok kae le. Enong ngisor gedang ya peleter sak keneke kok. Candak cek diongok-ongok.
malaikat Israel yang ngono apa njabut nyawani wong sing loman ditegor, Israel ojo Anwar Zahid kuwi ojo. Kuwi sik metu terus kuwi. Lho tanggungane bocah yatim sakmono akeh, santrine gratis kabeh ke meh 1000 kae lho. Ojo Anwar Zahid ki ojo. Bu. Lah nek iso sedekah niku bendina. Sedekah aja ngenteni pengen selamat tok. Bendina. Mergo bendina Gusti Allah ngutus malaikat nang gone sampean. Angger menungso bendina dikirimi malaikat loro ambek Gusti Allah. Malaikat sing siji ndonga. Allahumma ati munfiqan khalafa. Ya Allah, Anwar Zahid niki sedekah ya Allah. Jenengan menengo. Iri modelmu kok. Munggah kene genteni kok. Ya Allah, mugi panjenengan paringi rezeki sing kathah ya Allah, mugi panjenengan paringi ganti sing kathah ya Allah. Anwar Zahid niki panjenengan dadi wong sugih ya Allah, panjenengan. Mulane titeni wong sing loman ahli sedekah, uripe tambah penak, nyambut gawene tambah lancar, tambah sugih. Rata-rata wong sing loman ahli sedekah niku uripe tambah penak, rezekine tambah lancar, donyane tambah akeh. Gak kira dadi melarat. Kadang-kadang ya enek wong loman ahli sedekah tapi ra sugih-sugih. Ya enek. Ngono kuwi dijoli Gusti Allah, rezeki dalam bentuk lain, ora rupa donya, ora rupa dhuwit, tapi rumah tanggane digawe tentrem, anak-anake solih-solihah api-api, anak-anake karo bojone rukun, semangat ibadahe. Sebalike wong medhit titenono. Lara uripe. Ndak kirim. طيبة ذرفت عشقيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت